Apa iki rodok lingguwa rodok lingguwa iya toh satenane takdirku sing jawab seliramu beto ati beto lambe Cida ora? ya Oh iya wis. Wis kadung mati rasaku kenes rungokno batinku beci eko saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Fitri Putra Jose ada Mas Eko. tadinya Supinten terima kasih Thank you. SMS serang ngono lho. ayo sama tenang orang Ya sarang baik. wong ayu Terima Mas. yen to iki kabeh wis dadi keputusane wong tuamu aku bakal ilang iki ceritamu Ding Arendang Lagi Wendes Rendang Lagi terima kasih Kena apa sifatmu saiki wis teko kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis eno kaya lumuting pinggir segara
iki satenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda